yuk. Oi, So. Yuk, yuk. Ya, Iya. yuk, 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 yuk. Kuda perwira. Hai. Hai, hai. Hai. Solo. Yo. Yuk, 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 yuk. Yuk. Oi, ya. Ha, yuk, yuk, yuk. Horo, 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 horo. Yuk, ya. Yuk, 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 yuk. Yo. Lo, yo. Oh iya. Oh ya. Solo, solo. Yuk, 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 yuk. Iya.
Tirto Narti Tirto Narti Akon wedhus seneng kuburan kowe loke bocah saiki durung atus kok wis kuburan apa iya dalan kono tenan mengko sore tak urukani arugane rawan gunung kok ayu temen apa iya mengko sore tak paranani yo Kuda berwira yuk hae solo ya sao ya o solo ya oi oi Hayas yo ya yo oh ya Rame
Pinggir kali kan sawira-wiri golek senenge anake wong tani anake wong tani omahe nang pinggir kali anake wong Jawa nonton kuda piro omahe matamu nek kakek dosa anake wong Jawa anake wong Jawa nonton kuda piro Pinggir kali tan sawira-wiri golek senenge ati anake wong tani omahe nang pinggir kali anake wong Jawa nonton kuda piro omahe matamu mas kuda kakek dosa anake wong Jawa anake wong Jawa nonton kuda piro oh ya iya ya iya telet yo ha kayak iya oh ya iya yo
Ayo mas, ganang ya cayo-cayo. Yo ganang iki. Yo. Yo ganang iki. Sik endi Mas? Heeh, wangune iki bujang ganang ora eneng kok prawan ganong. Tak lek, Jo. Ora iya. Iki kon wedhut lek, Jo. Sapa? Nggih, golek dalan Padang le. Senengane kok golek dalan pintas ki lho, Jan. Ngono kae semangkot. Nah, metu meneh to raan. Kandhani kok. Nek ora liwat kae. Nek ora liwat dalan iki tetep mlebu metu meneh. Ha iya. Iki suwe ra petuk sing iki, Mbak Tata. Sing endi? Sing kae. Oh, sing kae. Sing kae. Ora ketok. Iki. Nah. Oh, alah, iki. Gayeng pokoke. Wah, wis. Jan. Heeh. Ijel. Kok saya dhuwur ki ngombe obat tinggi apa iki ceritane? Kaya mbiyen kira semono kuwi ya, Mas. Mbiyen ora semono. Ora mbiyen ra semono kok saiki tambah dhuwur. Walah, Jan. Heeh, yo. Yo, ganang ya sayo. Kudu berpira? Oh. Kok. Ayo cayo. Ya. Kok. Udah salah nggone Mas. Salah nggonamu sing kedawan. Oi, ya. Alon. Iya, ayo. Yuk. Yo. Ya. Oh ya. Iyo. Oh ya. Yo. Ayo. Ya. Oh ya. Kok.
Yo ya, yo ya, yo, oh ya. Hey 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 oi hey oi hey oi hey oi hey oi. He he. Yo. Ya alon le alon le. Oh ya. Yo. Kuda beryo. Iya. Yo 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 yo. He a. He a. Hey, hey oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Kuda perwira. So. Yo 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 yo. Ayo to. Hiko. Ijen apa iki sik? Dicicil. Dicicil. Rumangsane angsuran kok dicicil bareng. Dicicil. Heeh. Iya, Cil. Dicicil, Cil. Dicicil, Cil. Oh ya. Iya. Dicicil. Ayo, Cil. Iya. Dicicil. Oh ya. Oh ya. Iya. Iya. Oh ya. Oh ya. Ya. Oh. Ha ya ya. Oh. Ha ya ya o. Oh ya. Ya. Oh. Ha oh ya o. Ya. Oh ya. Alon. Oh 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 os alon. Es tua boyok tua ki alon-alon wae. Ya. Ya. Ya ya. Iya. Oh iya. Oh ya. Oi. Oh Ya ya ya. Ya Iya. Oh ya. Oh ya. Ois. Oh ya. Ya. Oh. Ya. Oh ya. Oh ya. Yo. Oh ya. Gocel. Ayo Cel. Ayo Cel. Tunjukkan aksimu. Sing bar ngombe obat Oh, iya. tinggi. Oh ya. Oh ya oh ya. Oh ya. Ya. Oh ya. Oh ya. Ya oh ya. Oh ya. Oh ya. Os. Bako. Ya. Ya.
Jebule tak kira ki sapa ya? Kandhani kok mulane ket mau tak golek-goleki kok ra eneng to, Mas. Ora ketek mongke ning mburi kono. Lah iya biasane ning mburi kok ya. Heeh, alah topine jan. Heeh. Ora ket biyen kok ora lulus-lulus isih SD. Ha iki lho Jan. Heeh. Wis sekolah yo gek nendi ngono lho. Iya. Sugeng siang Mas Doni. Piye, Don? Ambekane ra pedhot. Senin Kemis. Padahal iki dinane Setu. Suwe tenan aku ora polah ngene iki, Mbak Tata. Tenane. Apa tenane? Alah, aku wingi sore we mangkat kok. Niki alhamdulillah saged sowan wonten ing dusun Kricak Sitimulya Piyungan Bantul. Sembarangan tekan piyungan iki kek ketemu pirang perkara. Ganti alamat. Ora iki mau lenyerlok ning ndi jane? Mboten gadah Sherlock kula. Oh mboten. Niki pundi alamat? Nah iki. Krikil. Krikil Sitimulya Piyungan Bantul. Lah kok tekan Bantul barang ki lho Jan. Aku ora lucu saiki. Lucu guyu ya. Ora sing marake ki ora lucu. Brengose iki lho Jan. Kok lele. Wis suwe tenan aku ora ngene iki, Mbak Tata. Heeh, ya dibaleni meneh, Mas. Baleni gawean lawas. Lucu ora lucu guyu ya. Ya, guyu ya, Cong, kok ya, Cong. Guyu. Pokoke lucu ra lucu guyu ngono. Ya. Tukang sone kae. Iya. Kabel biru, Mas. Kabelnya biru ngopo nggonamu coklat kok sembarangan. Oh, nanti Matamu dhewe. Aku ora apa-apa nek karo kancaku ya. Disepari dhewe ta, Don. Nika sowan kalih sinten Mas Doni? Nggih. Iki kalih Mas Kocil. Mas Kocil. Kalih Mas Kocil. Menika saking Tlatang Ayu Jakarta. Heeh, aku maca ning tulisane kan Mbak Tata. Oh, ana alamate to. Mergane kae Kocil sok ilang, Mas. Ora ngono. Heeh, dadi kok nek ana yang ana sing menemukan kayak terus balik kene Yojo. Niki ujube napa niki? Ujupe. Oh lah iki mesti tekone telat. Lah jelas iki. Nggih, menika wonten adicara tasyakuran. Tasyakuran. Supitan. Tasyakuran mantu, Mas. Sinten sing dimantoki sinten? Sapa kono? Ayo. Iki ora mergone ora ketara. Lah mergane jenengan ki ndene ki ora cetha. Ora dadakan. Oh iya to? Jenengan tak mboten. Alah jan wonten ning adicara tasyakuran. Nggih. Pernikahan Mas Raihan dan Mbak Arinta. Dongane napa Mas Doni? Dongake ayo pokoke dongake nggo mantene. Nek tuwa ki rasa didongake. Lah kok tuwa piye maksudnya? Maksudnya nek tuwa-tuwa ki rasa di apa jenenge? Ora enek manten kok tuwa lagi mau isih nom-nom kok ya. Isih sing tuwa ya sampean. Oh. Iya ta. Heeh, dongake wong tuwa dongake sik nom. Nek aku sepenting sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet duwe momongan. Amin, heeh. Sat-sat disengkut ketoke wong udan iki. Niki ya ketoke ya. Apane le sengkut ki apane? Le nyinom. Oh, alah. Ya mergane nek wong arep mantu ki ya golek wayah sing pas. Nggih. Nggih. Heeh ta. Hawane rak nembe rumba-rumbu niki. Kocil melu ra? Ya. Biasane karo kocil iki mbat-mbatan nyetelnya. Ora iki ya nganu topo bisu. Oh iya. Ayo Dan. Sing nonton jan rejo tenan. Heeh. Isin aku sumpah aku ora lucu isan, asli. Ora sah isin, lah biasane ngisen-isinke. Itu kok guyu ya. Heeh.
Terus ke. Guyu pantes-pantes ya. Haha. Haha. Ayo atraksi yo. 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 Yo Mas Bayu. Kon salto. Heeh. Yo. Kok nek Mas Doni salto guyu ya, Mas? Heeh. Don nih. Ayo, Cok. Yo, yo. Yo. Don nih, don. Selaling guyu. Haha. Iya. Iya. Ayo. Don, don nih. Oh ya. Oh ya. Oi, oh ya. Oh ya. He oi, ambekane diatur sik. Guyu sik. Senin Kamis iki tetepan. Heeh. Iki ana ambulan ra ya, Mas? Samarku nek semaput. Iya, iya. Ono? Oh iya. Ya EO. Yo. Yo. Ayo dong. Ayo guyu sik, Don. Ya. Ya EO. Yo ya. Ayo Arsal temu maju mau mundur. Iki wing guyu-guyu ket. Kandhane kok. Yo salto yo. Ngincer wong ning rawani. Oh ya. Oh ya. Yo. Tokean guyu ya. Hopse, hopse. Sambekan sik. Ya bener Mbak Ora, Tata. piye? Ket mau kon guyu terus. Lah yo wong arep Isane guyang-guyu. Arep salto kok malah guyang-guyu jare penontonnya sing kon guyu malah kono dhewe guyang-guyu. Ora kuat. Aja keterusan. Tak kira kene ancang-ancang saka kono arep ngoyak sapa ngono lho kayak milih pojokan ngendi ngono. Tak kira. Iya. Urusan salto ben Mas Kocil. Guyu sik, guyu sik. Ben arep ono bendol kae. Guyu sik to. Heeh. Aja kok kean mangan semangka. Mumet engko. Wis dhuwur. Wis dhuwur tambah dhuwur. Kocil, kocil. Yo. Ayo, Cil. Si bojang kanan. Oh ya. Oh. Ya, EO. Oh iya. Lho. Oh. Yo. Oh ya. Ayo. Ayo, Cok. Hea. Oh ya. Oh ya. Loh. Hup. Gan Jane aku nganu iki. piye? Yo sithik ra sithik ka sini ngarep-ngarep saweran yo. Iyalah. Enek bujang kanong blak-blakan ngene iki. Nek aku bloko kok. Ya bloko-bloko ning biasane wong Jawa ki yo nganggo unggah-ungguh kok ora blak kotang ngono kok yo. Saru. Lah piye to? Blakku. Bahasane jenenge blak kotang maksudnya blak-blakan. Saru jenengan niku. Heeh, iki carane arep golek Heeh, saweran. golek sampe. Wis yo aku, wis yo aku. Wis yo aku ya. Pingsut wae piye? Ora lucu kan aku garing tenan iki. Heeh. Wis tenan aku. Heeh ta. Ayo gandrung-gandrung sapa ngono ben ra garing. Ora wani. Ora wani. Umur. Oh alah. Ya, ya. Iya, iya. Wis obamu wis. Wis lucu tenan nek iki teman. Wis. Pokoke dinut ya, Cah. Maklum iki mau sajake urung tuku obat kok ya. Iya. Oh ya. Oh ya. Oi. Ya oh. Lo. Yo ya. Yo. Oh iya. Oh. Nyerake sing kuwi to. Ayo. Pepetan. Alon sik. Oh ya. Lho. Yo. Yo. Awas. Iya. Cil, mbok kancane iki ditulungi to. Lah wong ngerti kancane jero kok meneng ae lho Jan. Alah. Duwe kanca siji kok sia-sia men lho Jan.
Lara tenan ta, Don? Lah, atau beni sih kayak engko ndak malah semaput. Maklum jadilan kira ana BPJS e. Sapola-pola pokoke sak bagiamu dina iki. Sik nanggap sik endi to, Mas? Golek Don. Semoga. Oh iya. Ya. Oh ya. Iya oh ya. Os. H e a h e a h e a h e o h e lo lo Yo, oh ya. Iya, oh ya. Lucu iki. Lah wong kene iki wis full semangat to ora? Kanca-kanca wiyaga ki lek gameli ya tenanan to. Lah wong wis semangat banter ngene kok malah ambruk iki karepe piye to, Don? Iya, Don. Cel, emang ngono lho kancamu ki. Sajake lah kok. Halet ayo ta sak pola-polae wiyagane wis full senyum wisan lah kok malah ucul-ucul he. Malah cucul. Ngopo ngono lho. Wis ngap tenan ambekane sajake. Hah? Sopo aku to? Beda ceritane kok ya. Lah nek aku melu medhon tumplak kabeh. Mas Nendi? Nendi. Kok arep melipir mengko. Biasane ngene iki saweran ning keri, Mas. Dadi yo sabar. Ayo meneh, Don. Heeh. Ayo gesek ke Mas kene dhewe, Don. Yo. Ayo, Don. Kocil, yuk. Mas Kocil, burimu Mas Kocil. Burine, ya matur suwun. Terima kasih. Iya. Yo. Anake wong ra ngono kuwi. Yo. Yo. Lo. Iya. Oh iya. Oh iya. Ayo ya. Yo. Oh iya. 10.000 pertama yo. Oh iya. Hora. Yo. Ayo, Don. Ayo, Don. Iya. Kocil wis 10.000 lho, Don. Tunjukkan Semangat, aksimu. Don. Yo. Loh, tambah meneh yo. Yo. Aja kaya wong ayan. Ya. Iya. Yes. Ya. Oh yes. Ya. Ya. Amin. Oh iya. Ya. Ora. Mau perbandingannya ketok to, Mas. Nek Kocil genah, salto ngalor ngidul ngetan ngulon 10.000 muncul. Iki mau bae apa? Lah mak kaya wong ayan ya 2.000 tok ae wis wangun.
Lagi mau tak? Wes. Ora ta? Ojo. Walah. Ya. Jan nggih. Matur nuwun ingkang Matur sampun sembah paring nuwun. bebingan, mugi-mugi tambah kathah barokah, Amin. rezekine tambah Rezekine tambah melimpah. melimpah. Amin. Amin. Ingkang dereng nyawer tak dongake rezekine ya tambah akeh. Amin. Kek nggo nyawer. Heeh. Mesakno lho Doni nganti Ngos-ngosan. wis gejala stroke kowe Mas. Kayak Don tambahnya Don gitu. Kayak juga sih. Wis ana semangate lho Mas Doni, ayo Mas Doni. Ayo Don, semangat Don. Apa ben tambah semangat ya milih salah siji jak gandrungan. Ora wani tenan. Ngono gek wingi ya sunat lho Jan. Oh bayokan to. Boyokan di sana. Rematik. Ya. Ayo. Ya ayo. Iyo. Iyo ya. Ayo. Iki wis semangat lho Don. Ya. Ya ayo. Iyo ya. Iya. Iyo, iyo ya. Iya. Oh ya. Tunjukkan aksimu. Iya. Dan. Oh ya. Oh ya. Berubah. Iya. Ya. Yo. Ya iyo. Iyo ya. Iyo. Alon. Dibalik bener heeh. Terus dulu gulungke ya gulungke. Mubek terus. Iya. Lo. Iya. Oh. Iya. Nah nek salto ki sing bener ngono kuwi. Kuwi jenenge nyambut gawe tenan. Oh, Don. Yes. Don. Don. Kok mak luget-luget iki ngopo Don? Sik to. Ayane kumat po, Mas? Mbok tulung iki ana ambulan apa ora ya? Sik to, wingi biasane to nek ngono kuwi ning nggon aku, biasane. Oh, biasane kon gandrung. Jajal to, sik tak milih sapa sik ya? Ayo Don. Heeh. Digandrung Tata gelem apa ora? Don? Yo ora. Digandrung Tata gelem apa ora? Hah? Rekoso. Alah Mas lah arep digandrunge malah dekne iki ora kuat ngopo-ngopo lho jare ngono arek rapi lho Jan. Piye sidane arek digandrung apa dikapakno? Heeh. Ayo Mbak Tata. Hah? Tata wae rasa gue jelinan. Oh, jaluke Tata kabeh. Yo. Gandrung yo. Oh, kijing miring koplo Mas, yo. Oke. Ramat saeto sawas kowe. Kijing miring koplo lo ya. Pokoknya nek ramat 100 bali tak tagih engko. Ayo Mas. Kijing miring Mas. Kijing miring. Kijing miring setan. Ayo piye kok kaya setan Mas. Kijing miring. Apa setiane kelakon moas. Kijing miring Mas. Kijing miring. Apa semut kacae telu nek rapi moco ora metu Mas. Kijing miring Mas. Yalah Don, njaluke ya kijing miring ya jejeg ora gelem miring. Padahal nek wis jenenge miring ki lek kepenak tenan lho. Kurang banter. Hah? Iya Don. Kurang banter apa piye? Urung metu. Maksudnya niku maksudnya urung metu keringete ngoten lho Bu. Lah ibuke kok terus ngekek lho Jan. Doni dereng metu keringete Bu. Mas kurang banter. Hah? Mantan gue kayak. Sik endi?
Tenane. Ibu ngerti ini ya. Alah. Saiki lucu tenan, Cak. Lucu tenan iki, lucu tenan iki. Iso iso. Mantane to? Gek ra iso move on ngetotke terus ke? Ora iso. Ora iso. Kok mesti nganu. Ning anu ke tulisannya Mas Doni serius. Waduh, Jan. Bu, jenengan ki jatuh cinta kali Mas Doni, Bu. Wah, ngapunten iki. Nek ya lek sepuh ki ya ora, ning lak bagus ya ora. Nganu ki kok nganu judule nganu. Oh, ternyata Mas Doni bisa ganong. Waduh. Oh, saiki dong aku. Iki ceritane iku ora kon ngonten. Ora kok. Heeh. Mulane kok terus dakwaku yangku mantanku ngono. Mantan to? Salaman sik, cium tangan, cium pipi. Jenengane kula yuk dikenal. Oh, ngoten. Padahal kancane akeh lho, Mas. Love you. Wani ngene iki rada tenanan iki, Cok. Niki mangke diabsen tunggal-tunggal nggih. Heeh, sapa wae? Sapa wae ya Jali. Dereng ngertos jenenge nika Mas Piki. Niki Mas Gendro, mangke kapusane serius ngoten nggih. Niki Mas Bilal nggih nika. Ora sakjane kok nganti apali lah, Pok. Sampean ki subscriber-e 3 tahun ra aku. tenan kuwi. Walah, gek ngerti aku, Cok. Gek kontene Doni kabeh le ayan ngono to. Lah? Serius. Oh, serius. Panjang umur nggih, Bu. Amin, nggih. Nggih, love you. Kelakon lucu. Nek wis. Kijing miring, Mas. Kijing miring. Kijing miring. Tanah ayo piye kok kaya setan. Ayo kijing miring, Mas. Wis mati terus mau wae, Cok. Heeh. Cil, diwangi ayo, Cil. Ayo Cil, ayo Cil. Nah. Yo. Junjuk. Iya. Ayo Cil yo. Doni wis mati kayak terus Mas Cil. Jadi kotor. Hah? Ibu Murtini enggak cinta aku. Sopo? Sampean dadi apa? Dadi kotor? Slogane enggak ada noda yang enggak belajar. Ada. Lah kok iso? Wis wong ngeyel ke cedha. Terus ke Cil. Saya aku ngono Doni. Ayo Cil yo. Kancane Doni ta. Don. Ijek kurang, Don. Hah? Kok ijek kijang-kijang miring wae kok Jan? Kae Don jeluke Don. Don. Jeluke mantan. Iya. Ya. Iya. Jan. Bu bener jenengan ngangge masker keleke Doni mambu. Oh alah Jan. Ibuke wis siap-siap mergane iki engko aku dipeluk karo Doni lagi padahal pas kelek. Ribon. Lucu loh. Kandhani kok. Jarang tanggapan. Aku sepi. Jangan toh. Jangan. Ya Mas Kocil ya terus kayak. Kijing mire. Hah? Jare neh. Wes golek topenge golek ora kaya ana wong mangkat nggo topeng Bali ora nggo rai lalu kita lah awas titik kabur kene dititipno aku ae ngerti lah aku deleh kok ya Mas yo
Oh ya. Ya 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 ya. Iya. Dan tidak kijing miring Mas. Oh wis. Iya. Yo ya. Yo. Doni, otot kayak kocil Don. Ya ya Yo, tepuk tangannya mana yo? Lali jalan Bali. Iya. Matur nuwun. Iya. Duduk go nanti iya. Lo Oh ya. Oh ya. Iya. Ayo ca. Minggar minggu ring angkara hakarana karnane margi siwi sinawung resmine situ karno mereka darto bakar tidik ilmu luhur kampung prabing tanah Jawa agemik haji yo ya iyo Kudu perwira. Yo. Ayo ca. Kijing miring mau ya. Yo yo. Yo lek tuh. Oh yes. Mas Miracle
Kon
nika wau sarengan kanca-kanca kuda perwira. Angkatan pisan langsung dhuwur Mas, sajake rada sentimen iki karo awak dhewe. Sing semeter kotor. Inti Mbak Bilih samangke wonten pamundutan. Oh, nika mau sampun pun weling Mas. Nggih, pripun Mbak Tata? Oh iya, ya Dek Dio. Yo. Berdiri. Kowe ora kon aku ngadeg to, Mas? Wis ngadeg to. Arep tak sauri. Aku wis ngadeg ngono. Lah ya to semeter kotor, ora apa-apa sik penting ngangeni kok. Utama itu toh. Semoga cah. Kuda perwira. Ayo cah. Makarya serangan kalian PSBN Audio System. Yo yes. Enak yo cah. Wasik yo. Ada Tata Angelina. Bareng Mas Rio. Ada Mas Kunjung. Oh, wis ora kelingan sumpah janjimu pengarang aku. Sing lali sapa Mas? Sinak senelintang rembulan pacarine tresnaku hati telung ketika angking sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko Kowe ngopo? kowe malah Tata Angelina. Perwira. Kelingan sumpah janjiku apa ngabarang aku sitak senlintang rembulan carinding tresnamu kanggo aku wis nyati telung ketika angking sliramu ora kirim warta bareng sak
iki wis teko Kowe ngapa Mas? kowe malah kadang wong lanang liya sana Kowe madhong taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah tak bledani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu ajana petrone kaki angin aku tak bisa lilo atiku wis lilo nanyang pati angin aku ragu mergo atiku wis kebatut tresno cacat ya Lilo sampun katur. Pripun Mas perlajengaken menapa pun tarik rumiyin? Oh, nggih, dilongi rumiyin sumangga samangke perlajengaken malih. 2 1 kuda perwira iya ya monggo Pak Jo ayo Lik Iya. oh ya ayo kubu lan satelit sekuterno pola kae motore mampu yo tertaran semprati motor aku bareng kae simpe awet ora padha yo Lejo, aku dadi. Mas Aldian Aku klebon.
suling jamur ing seperti barengan yuk. Yuk. Oi. Ayo. Yuk, kasih jalan monggo. Kasih jalan. Terima kasih. Matur nuwun. Hoya, ingat. Waktunya. Yuk. Kondor. Hayas. Perwira kesenanganku. durung lega rasa jroning dada durung mari rasane kangenku lagi padha depan mata sing durung kena kanggo tombo aja saning ati sabar ya bola bali wis tak laleki sabar yo malah tansah eling wae sakum apa kowe mangerteni ya sayang sakuloro mlumpo dadi
yuk. Jaluke apa kuwi? Sak wong sak lagu. Wong wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sinak sen lintang rembulan kejarine tresna mumung kanggo aku telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta iya iyo bareng saiki wis teko kowe malah kadang lanakan liya kok piye ya kondur iya ya lelet ya yo iya terus ayo alon. Oh yes. Sembuh. Yang mana coy? Nyuwun apa mas? Titip kangen. Perwiro kesenanganku SBN Audio Sound System memang betul kan yo ya lewat langit sore titip kangen ning ati ning pangapurane turung bisa dalam sabar
sansaya sepi saya gegawa suwing ati sing tak tresnani yo ya yo ya oh ya inga yo ya kontor yuk selamat kontorja iya ya lanjutkan, habiskan. Yuk. Iya. Habiskan, yuk. Yuk. Monggo teman-teman dipun. Monggo Mas Mbak teman-teman dipun kawula suwun lebet wonten ing arena pentas badhe angsal salam saking Putra Kudo Perwira semangga. Sepindah malih panggilan kagem pinanganten kalih sumangga kasuwun enggal-enggal rawuh wonten ing arena pentas. Yuk. Oh ya. Ya kasih jalan. Yuk. Sumangga Mbak lan Mas manten kasuwun rawuh wonten ing arena pentas. Saperlu pikantuk salam saking kanca-kanca penari Kudo Perwira. Lera ganti kami tasih setunggal bapak balik. Oh iya Trut iya. Yuk.
Monggo. Monggo Mas manten. Iyo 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 iyo. Oh ya. Oh ya. Yuk. Ayo co. Selamat sedaya lepat nyuwun pangapura kondur yo ya terus ayo nare yo ayo ya canda yo canda lagi yo ya Ya. yo tarik yo ya ayo dibantu yo. Selamat ya yo ayo STN Audio Sound System. Iya. Ika. Loh. Kuda berwira. Saben wayah wingsir wangi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi pamujanku. Aku ngerasani hatiku arep sambat angin karo sapa sambat ragu rayo nyatane ora kuwowo nyasake atiku sansaya nelongso. Wis tak lali malah tansaya kelingan nganti tekan besok kapan konku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenengi wong kang lagi ketaban asmara rasa satra bisa lali besok awan bengi tansah yo
ayo. Lo. Yo ya. Yo. Ya. Yo. Sekali lagi. Yo. Oh iya. Sekali lagi. Ayo. Yo. Lagi Lejo. Yo. Lo. Yo. Oh iya. Sembuh. Yo. Oh yes. Sekali lagi. Yo. Yo. Lo. Yo ya. Ayo. Sembuh. Iya. Satu lagi. Iya. Ondor. Yes. Hasil setunggal Bapak malih. Wonten jalangipun sak kancane. Sakjane aku wis ikhlas Kang Mas. Ikhlas. Lilakno sliramu gandeng karo liyane. Mas Broto kok dugi. Mas Dono. Trimo kudu timbang loro ati. Tak oya wong kono wis lali. Aduh Mas Brono. Apa pancen wis nasibku iki. Tukule kok dilarani. Alah trimo ngalah sayang. Aku wis ra betah. Tak tangis sono lek jemung gawe susah. Oh, sakno. Karo bemo ngajak bisa. Karo aku wis gak karep oma. Manis aku isin senajan loron batin aku lilo ikhlas kanthi lahir batin. Keno sing rambuya saiki wis dadi karo aku lilo bisa ganti Yo. Ayo yo. Yo ya.